sono kurang gede rego sono Mas. Dari kejauhan tergambar cerita tentang kita terpisah. Dari yo Mas, wong wedok wis kadung bola-bali selingkuh, wis kadung kebiasaan mengkhianati pasangane. Kuwi wis aja dipertahanke ngono lho, Su. Mudeng ora kowe. Ngono kuwi jembok pertahanke. Padahal asline wong wedok kuwi nek wis selingkuh, kuwi encen dek iki wis sadar duwe niatan kaya ngono kuwi. Herman karo lanang-lanangan sing ngene model ngene iki. Kandhane angel ora umum.